Iki dino wayah ngopi cah. Dadi iki aku karo anak bojoku ameh ngopi ning Blora Kota cah. Iki ning tepate ning Jalan Pemuda. Iki kopine jenenge Kopi Tahan Banting. Iki salah satu tempat ngopiku karo bojoku ya cah. Aku nek ning kene ku biasane pesene ku Spanish latte sing robusta. Soalnya aku tipikal wong sing seneng sing pahit-pahit. Sedangkan bojoku ku senengane mix robusta arabica, Spanish latte juga tapi sing less sugar. Nah, kalian itu bisa request ya cah, less sugar apa less coffee juga bisa semua. Nah, iki cah penampakannya koyo ngene iki yo. Iki wis apa yo rasane creamy, terus kopine juga enak, terus iki juga nih regane murah yo, nek gak salah iki regane 16.000-an. Nah, iki cah sedotan pertama iku rasane ngewenah pol. Iki bener-bener menonjolkan kopine ya cah dibanding komponen sing lainnya. Sing jenenge kopi yo ngene iki, dadine kopine sing ditonjolno dibanding sing lainnya. Nah, iki cah bedane karo sing lainnya yo ngene iki, kopiane sing lebih mendominasi. Wis kalian nek ngaku pecinta kopi ndang rene ojo lari dilarisi.